jan angel tenane nandur mbakku tok nancangi anane. Ayo pancen nandur mbakku kok angel ya. Nandur opong sira angel ki. Nek cara nandur duit tukul duit apa ora ya? Tukulmu mete, wong kok aneh-aneh nandur duit barang. Ke mono wong stres. Apriye wong urip ke butuhe duit kok. Wong kok sing dipikir duit nganti duit arak tandur. Wong nek ra ndek duit ke mumet ndak? Kabeh wong ke mumet nek ra ndek duit ra tok samang wong kok lebay. Ah, apa ki mbloloki? Teh, mbok sing umum kok nyenter-nyenteri kono ah. Ranjarak Mbak Yatun di ngapura ya. HP angke nggo senter awan-awan gak apane. Nyongke gek goleki ali-ali gigol, ali-ali anyar jek gek entes tuku. Hagigal nandi to? Nah genah gigal nandi ngono ora tak goleki. Wong kok aneh-aneh. Gigale keto antarane umahe gonyong tekak ngon Siska. Mulakno nek nginggoke ngati-ati barang larang gigal-gigalake. Ya nyongke niati arek orang gigalaki ali-ali. Sik ya Mbak Yatun, Siska, nyong tak nerusake goleki ali-aline. Sis, njo Siti Dindel njo engko ali-aline menawa ketemu dhewek. Jo. Priye to teh malah mandeg barang? Loh, kok do ngintil nyong to? Arek apa? Andelok ali-aline peyang kuwe sing anyar. Wong ali-ali ilang kok adelok. Yo delok apane? HP angke waras pora to ti? Goleki ali-ali kok teka umahe wong. Kene ki lak umahe gonyong to? Pokene umahe peyang po. Lali nyong gara-gara goleki ali-ali mlakune dadi ngunyeluk. Hangene wae ti iki ali-aline goleki bareng-bareng. Ah, kembo wis bengi. Kono goleki dhewek. Tur dene kuwi ali-ali dolanan kok kudu emas. Apa kudu emas pancen peyangke ngeprank nyong.